ket lembut tukre maneng siti nabas runtang ranti kula tresna maring dewek-wewek bokor siti sira wong ayo gawe juara sering ati siti petak kumlareng jogan mampan gula sampun rawuh berinjang sapa jujutan mampan gula sampun dedeki sekar dacin timbana terus nane kula jagat awang luwung aku wis dumadi petunjuke Sang Badari
ramehe jaman saiki. Wahuni aku. Sapaeka. Jin langgur. Buta langgur ya pada. Kang yang belak belok kaken tujuan yang manusia. Anak. Yen ana manusia arep nurut tuntunan yang syariat. Iya. Tak temokna kelawan jalan sesat pegawaiane aku. Saban dinane. Jare kasare wong ngomong. Lakoni sholat rasane berat. Jalan maksiat rasane nikmat. Pegawaiane aku. Sing ora kuat tegoda bisa dadi cilaka. Kanggo incaran pertama ganggu ning kaula muda. Kokon pada wani ngelawan karo hukum agama. Kon pada kecanduan narkoba karena pengaruh aku. Sesama umat, sesama muslim, sesama agama pekadu domba. Gencare ISIS kenang pengaruh aku sebenarnya. Ya. Laku dadi umat e Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi gampang tekadu domba marang aku. Yen wis merat jalela bisa perlayak mengko aku bakal sugi balap. Sapa-sapa jebut. Sing bakal dadi balane aku. Sapa-sapa. Ana wong wis usia lanjut. Tapi gampang sewote. Iya. Dume-dume nyalon pemimpin, pendukungnya kuat. Beda nanggap wayange tumpangi kader-kader. Doso. Yen wis surup srengenge wayatung maghrib toli disamper mangkat jalane maksiat laku dadi balane aku. Undange priye, Pak? Iya, batu rek licik. Toliana wong singki yang baas nomer. Priwe kono bon. Tandane wong ujub, wong dingini kersa. Priwe sih. Uripe pengen sugi kedadak. Ora mensyukuri rezeki kang dimiliki. Pengen duwe mobil Mercy. Nanging durung bukti dheweke wis mati. Calon balane aku. Wis langka umure. Ganggu ning pejabat tertinggi kon pada korupsi yen kesandung ning perkara toli diadili manjing jeruji besi ning aku kon pada ngabdi sebab apa sebab ya hilap waktu dadi pejabat ora inget ning amanat kiyang cecilak karo duit rakyat. Ya sering dilat-dilat karo rakyat. Dana PTSKS dipotongi sudah sendit. Sisa pegelemangan barang guen berarti mangani dagingnya dewek sebenernya. Bungis kecukupan keserakahan dilakoni jagat ambah. Buta langgur beli bakal menang. Tak kawai ibur, tak kawai geger. Aku tuh mati tak koyak jagat amba. Purwantara Sininggi Pangestu Basa Purwakawitan Antara Plataran Kang Pondhe Plataran Bundi Inggang dados rembugan ing Cinarita
suasana yang tak keliran ringgit purwak pamet kali ini kang sebat semar kang ejawat semar semar kang jiwa mulia budi luhur bijaksana sudah ke Semar nganti kata ke saya ngomong priwe ngomong ya pak enak ja bayar gol enak ja brayal gol wong meteng ah wong meteng manggo pengegong kumroteng jagat gebiareng kilat bumi gonjang ganjing gonjingnya pirang-pirang kusalanggu beliki yang nganggur paling seneng bahkan dileng jagat amburadul iya ya wah paling seneng amburadul kadang-kadang menusa zaman saiki sing kurang ya kesabaran iya ya sing ake-ake kaya konon contoh pak. Ya contohnya priwe wah duwe siji pengen loro duwe loro wah duwe loro pengen papat duwe papat wah wis keturutan pengen sejene wah ae yang menusa rane gandengan wah beli katon pengen katon wis katon pengen rada parek iya rada parek wis parek pengen ngemek wis ngemek pengen ngerasa aeee kanca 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 tingkataken derajat seni konon ceritane priwe wak jare pujangga kuno arane Ki Rangga Warsito priwe jewa makome ning soko Klaten Jawa Tengah Jawa Tengah ya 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 tontonan wayang iki disebut seni adiluhung priwe kupal sapa makna filsafate kuake iya priwe etikae dinggo iya priwe priwe contone ya dalange sila iya sindene wa sindene ting jrenggonggos pada timbu iya waduh iya ya wa panjake wa bari timbu ucek maning kaca cemlung kaca la tang dan baningan wa bokan oh, kurang oh katane sing luntur bore iya nganggone katalek ngono wa sebab pada bening-bening soten bakal dodok ning panggung iya dolanan ning umah iya tingeling tingeling tegel ndeleng e ya iya mulane iki mau beli lok panjer iku dalang ning sinden SMS bega wis iya bagus karsi bu apa kono wa aduh karo bintang-bintang film aduh iya karo Zaskia Gotik ya aduh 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 karo Rina Nose aduh apa maning karo kurun tapi dakat semono seni sentuhan hati nurani ngerti, seni wak. Penglipur hati seni maning wak awas bakat jiwa seni aja melu-melu karo politik ya priwesi wak sebab seni injejemi tris marabakti juru ini. Pendidik juru penerang juru penghibur iya ya wak teliwanti-wanti sing Bapak Kapolres khususnya Indramayu Majalengka Cirebon Kuningan ya. Sewilayah tiga oh iya meja kuning yen anak tamu wajib ditegor iya bila perlu KTP ini dirampas dirampas sebab anane gembong-gembong isi secara manjingnya alus iya modusnya modus agama iya modusnya tentang suarga kanggo jaminan kandai kandai wis urusan engkau mampu jareng kok sing ya. Penting kita selamat waktu ning dunia betul betul buta langgur ajak yang gawe ibu ning jagat ambah yen Gusti Pendawa masih dumadine ke Semar beli bakal runtuh sampai lekang menti langgur kudak bangsa murungnya Yeah.
Duga maning kang nagara kuga ati ingkang sedhi ling-ling mas Gete sinungko baju kamana sangin tani kuyo masih cinta lir sumilir yo maso witen tresno jelaran soko kulino wana wani hati mas wong bagus aku ngenteni ngenteni katresnane hati awan iki sing tiati yo mas iki mau maning nang karolangan budaya nang sing sing duwe pang ting tung ting pak blaem yeah. Guri-guri nyes wak wow bapak di mana salah koprok jonggol Thank you.
marang Gusti Kang Maha Suci Kang Maulas Kelawana Sisaking Kula Separak Kanca memuja ningkang kuasa memuji ningkang Maha Suci nuhun ingkang Maha Agung mugi angsa pitulung mugi angsa slamet saking kula separak kanca sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken lampahan dan lupu nikirin wayang purwa ngalangan budaya sing dipingin langsung dumateng kedalang aja muskin alamate saking desa Seneng Lobner Kabupaten Indramayu nyun agung ing pangapun nyun jembaring pangapura sekata ing kalepetan pamugi kersana maklum nyuwun aku ing pangapunten makum kula manusa ing dunya panggonan lali lan sela nyuwun aku ing pangapunten nyuwun jembaring pangapura sekata ing kalepatan nyuwun aku ing pangapunten wonten granane sasi srengenge kembang ema lintang alit gumlareng siti sawijitna urip namung kula lawan sampean mati amunggang swarga kasungkan leboni penjang belayan sampun akhiring jaman yen mas yen tetap makwayang wayangan mong bisa mong belas lawasi pengen selalu peperangan senajan di nangi-nangi pipis sanan sedaya sami nyaksini sedaya sami hormati rukun-rukun peperangan ragam sarem sawyona yang ringan sama di ngejenci sama di ngejenci sing anggo gelung nang sing ora nganggo gelung ya sonet sonet surep datap pitana turuan nang melekan nang jaran-jaran nang negeri pundi kang kaka adi dasa purwa eka Eka marang sewiji Adi Adi linuih Dasa Dasa sepuluh Purwa Purwa arang kawitan Bapak nenang Bokenang Awewe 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 Napa ingkang dados purwa ning cerios kansanes dateng saandhape Gunung Prabaling ya wonten kahyanganing dewa kasebat Suralaya Manikloka kedewatan inggih sami ning tanah jonggring selaka sinten ingkang lingi dateng bale marju Kunda Manik lenggeng kalipaing dewa yang pramesti jagat nata kasebat dewa Betara Guru Dewa Catur Boja Dewa Dewa Pancer Alam Sanghyang Sanghyang Girinata Sanghyang Sanghyang Girilaya Sanghyang
Sang Hyang Giritoba, Sang Hyang Nilakanta, Sang Hyang Hutipati, Sang Hyang Manikmaya, Sang Hyang Tunggal Putra Inggih Sang Linggih Dewa Betara Guru Tumingal Kadya Giri Pawaka Giri Araning Gunung Pawaka Pawaka Geni Teges Kadosa Tumingalipun Kados Geni Kegunungan Murub Marong Sumong Sumong Ketingal jagat milu nangis kaya jagat milu bilang sungkawa gumarengkeng suara ni lemat-lemat ngawang kesini renang angin gunung mawi te jalan mawi caya murub mancur cagayane murub mancur macagayane rongokaken gamelane wayang kulit asemurat nang wacarya Mimi Hajaiti karo Mimi Ugi 20 juta nang asia tegunaane lemas sakwat toli setruk diabetes eksin basah eksin kering alat kurang gede bisa digedek nanang duwure nganggo kopi luwak medeleng Dewa Betara Guru keiring dining parekan para emban para enya para jadi inang pengasuh bedaya sering dimanggung warna-warni warna-warni bebakan anamani wontening bakto pengidon kencana anamani wontening bakto bokor kencana wonten ingkang bakta payung kuning tunggul naga sedaya sampun rawuh bariseng cetikat ya wurawari sampirna wurawari araning kembang samirna sampirna taman kadosa kadosa kembang setaman megarek sareng ketingale wani meralakatun ya sinten ingkang kemekuk suku rawuh dateng swaning Dewa Betara Guru sipan sarwa ingkang kadang saking kahyangan sidik paudaludan kumbayaning dewa Sang Hyang Kaneka Putra Dewa Betara Narada Panji Narada Yasami sedane kadya manglung janggane ngunjuk asdane rekep anggene ngasilane gedamparan den tapi nalipit sinebaran koncae jajaya konjemaning wisma banget ajri ningali pawuwuse Sang Hyang Girinata lenggah sadereng sedereng amblas wedaran janturan puniki kula sambungaken kalayan sigra bangsa sigra gris mangsuk maju gamelan itu wicaya murub mancur lir kadya lintang karenan punika sedaya sami nyaksani sedaya sami mirengaken
sedaya sami ngormati, sadaya sami kumpul, sedaya sami ningali, sami ngormati. Manunggaling budaya seni warisan mah sing parawani ngaturaken salam hormat Bapak Jati Buajat sekeluarga. Salam hormat mali bapakmu seperangkat desaipun sesepuh Kertasari pemuda Kertasari sedaya sami hormati. Aduh bapak maman ibu ayah tuan rumah sedaya sami hormati kukur untuk bebarengan yang ringan. Emane wong seduluran yang dipikir kayakku ora tegas lawas ora lan mas lawas sing wong ireng bos MBD takdir beli bisa dipungkir Mama Ari bos gapak cikokor sampun lagi selawasi sadaya semenya kini sadaya semi hormati. Gimali serang mamaku Kertasari mamaku Edi serang mamaku Kalim sampun lali lucen kepang gimali mamaku Musuma sampun lali serang mamaku Bebur minang kere mamaku Nur Hakim Dewen mama kami mama Dun mama Kopar mama Ceklek grup Kertasari. Ya kak pindah saya kan mayange wong loji kobo iya lagi kontes suara ayo rongawakan merayang seniman lan seniwati manunggalin budaya seni warisan sing para warisan sing nenek moyang mamaku Kertasari mamaku Edi sar mamaku Kalimeke Edik mamaku Suma mamaku Beber Singrengaku sedaya sami ngormati sedaya mas sami ngirengaken sami nyamuk seni. Mindeleng dewa Betara Guru tumingal kedia kepepetan Badra erawat Badra erneng wulan erawak mendung tegese kadosa tumingalipun kados wulan ketutup dening mendung surem ketingale mek susu bali merem menolong matamu nang pas tersanade ngaturaken matur kesuwun pas tersanade sareng mamarin bos gabaci Bogor mamarin ne saksenangan digak sob daningku bayaning diwe betaran raga waduh.
Apa wanar, apa wanar? Braginjang, braginjang. Megedong ning arep pengit waru doyong ditegor pengegong ki yang tukang nyolong. Iya, tukang nyolong pengegong. Kali guru. Yen kula dianggap kumalancang ningini kersa nuwun ditawakub hari guru. Sareng mamak gawe mamandune ki edik mamak gopar mamak ceplek. Bapak Jiana sareng bapak Judi edik bapak Jiganda. Bosan apa ucune ki Mindeleng adik guru sapan durat boten nganti kak sobra lambangan lentru kemawa jenengan tiang jatuh pengagung adik guru kolipa yang dia sebutannya kolipa guru seduren guru adik wajangan yang adik guru sedanten masalah kedadin pecahkan kali musyawarah mangga katulika jelasakan hadir. Abancun ngaturakeun matur kesun abancun sareng mama endek dik mamantar cipari mama la gondrong mama kas bang kumis pilang sieun nyaksen gimana mana mana wong seduluran apa kepir ngaturakeun matur kesun apa kepir sareng abang comek ngedik maturakan matur kesona bangsan mamaku beberapa mamaku kertas hari mamaku yadi mamaku kali mamaku sumai kedik bapak mama sareng mama cepet kedik bapak mama ibu yaya waduh mama sampuningan terang kena turut kesungguh abang curbu sarang mama cepede sarang mama indi mama antar cipari deh mama agondrong pasir melati deh bang kumis bilang ajelok digeming namun bang kumis saking bilang aturan kena turut kesungguh kan tubuh kalim kali selawase aku kali matur kesung sarang mamaku edi mamaku kertasari edi eli papang kaneli kumingkat di bumi aman karena bawa jangan manusia orang kuasa kosaan kiri kisang girinak la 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 dan mangkana kastawangi amam dan mangkana kastawangi mojraken teni suryam Yeah.
dening Surya Malaya dan Yudeng Sumangga dadi dadi ingkang semirau nanggapaning nang nyunane pengegong nur sabdening dewa betara guru kawedar alon swanten ya alon-alon bayu asar kelakon yo jreces silrep pembonang jreces tambah pak ora purut memoncong suwun sanget raka kubayaning dewa iya kesuwun margane kula nimbali lumrah tiyang dados atasan tukar kawruh kelawan bawahan iya wis rumlah rumaos tiyang dados pemimpin boten kiyat piyambak yen boten didukung kali bawahan saya adik guru saya ya tolega bener eh tolega bener eh sanes pemimpin negara mawon duduk senajan pemimpin rombongan contoh kados kidalang ya kidalang boten saged ndalang dewek ya. Ngendang dewek ya. Ngecrek dewek ya beli bisa ayo roli nih nganam kecuali organ dibantu kali wiaga wiaga ya iya mutuwa nama yagane gue MC nek iya ora kanggo besek ini margane kang dipikir keninga di guru besek kaulan kula nampi usulane anak dewa Betara Surya iya priwe je usulane Betara Surya kegugah ning putrane Raja Ngawangga di Patikarna lalalalalala priwe je usulane karena gugat amarta karena nuntut Indra Prasta oh. Memang bakal dipikir karena anak buangan kakang priwe sih anak sing ora disayang ning Dewi Kunti sebab priwe nalika masih bayi abang kumalarayan dikenyutaken ning Bengawan Silogangga sing dieman ya turun-turunan yang Pandu turunan yang Kunti kaya Pandawa iya anak buah malah dukungannya di Patikarna sing Astina sing Tunjung Malang sing Geger Lamaran dukung di Patikarna kang dituntut duduk amartae Indra Prastae oh Indra Prastae mungkin jenengan uning lagi lakon Jaya Sena babat alas amr alas amr dibabat padang dadi lapangan ya. Dibangun negara ning dewa Betara Indra molane amar tak oli jenengan Indra Prasta oh iya Makarta lah dukungane adi guru apakah karena usul ditampi adi ya priwen mega putu dengan priwewek pun turunan yang dewa Betara Surya wajib kulan dukung oh menganan wajib ya kulama bawahan nanti guru semontar kama apa nih guru ya bawahan maningan sekedar kulangnya mutakan jarakan dari patuah pengen pitu turkang becik najan pahit dirongok nane nani wajib diobong nane ya benar apakah samun diukur kemampuannya ya apa harus diukur kemampuannya nih nganan Pandawa
di bawah kekuasaan Prabu Darmakusuma sing dampingi Kresna Dewa Kemanusan. Ya keyakinan kula Kresna manut kenang ucape sampean. Arjuna miturut kenang ucap sampean. Tapi bilik Kakang Semar boten mupakati. Ya, ngenan lepa. Lah niki sing blae ngene iki. Ya iya, arek kudu ngomong main. Sebab Kakang Semar ngambek ibarat penyakit, ya wis laka obate. Laka obate maning. Kaya mau. Iya. Aran penyakit kanggo aran rombongan wayang. Iya. Ana ta indan rombongan wayang Asemurat. Bayangan dalangnya oper provinsi sebab penyakit dengan mancing. Iya. Iya. Ngadole gede bisa 20 juta Arab siapa sih nanggap? Ya sindene papat nih ngana. Ngadol 2.5 juta pada rebutan. Ya bayar sinden beli 5 jutaan 10 juta katon. Kula durung ketemu di ngakal tapi gampang Kakang Semarang kok kula sing nasehati. Sebab bari karena masih tunggal sebutannya pendawa tua masih turunannya Dewi Kunti ya. Kudue Dharma Kusuma turun karena sing ganti karena hari Dharma Kusuma dadi raja dolok lemah laka wawanine pasrah datang di guru ya. Tujuan sembian jejaga kedewatan kula ninggalakan Suralaya mendampingi putu di pati karena menuntut Indra Prasta Dharma Kusuma diturunakan maka tadi sudah enggak ini borong saya adik guru kemampun rencana sampun dados gancange kidalang yen lagi angring kidul dugineng tamu kairing dening ingkang putra Dewa Petara Indra singkah yang antren cuma ya gumrenggeng sunan tribun gugulun para marata kula rawuh gugulun budaya seni bapak mamani boyaya tuan rumah barasmi sampun lali sering mamulis panungan ngaturakan matur kesuwun duun kali baru adalah dewan mamaku beber mamaku kertas seri sampunani mamaku Edi sering mamaku aglimi gedik mamaku suma singgir ngatkan mama Edi pas tersana dia sampunani mas melino mas gajol singgir ngatkan mama Edi bos kaya mama Arin bos gabah sakit ini Bogor
mama kami sareng mama ndonek dik mama gopar mama cepe sing rengaken sareng bapak jiana bapak jiudi bapak haji ganda bosaan sareng abang sun mama antara cipariek kediek do mama ala gondrong mama ala gondrong binakane saking pasir melati bos bawang bang kumis pirang serangkang saune kedik mama irian mas kaca mama epi sarung mama dikedik singrengakan mama ulis panongan bilang nali dipisah nali dinanyi porak nipur bapak mama nibu yaya tuan rumah dewe mati bapak jiganda ajalan mama langsung terlihat dikit saking pasir melati pun bawang matur tersubun serembang tumis bilangnya kedik lagi matur kesubun mamaku beber kantun kang ditembangi minangka bapak mamat ibu yaya bos MD tuan rumah sarang apa kepit mama arin bos gabaci bogor kang direngakan sing hormati mama kamin minangka guru kertasari mama kamin mama kamin mama kamin minangka nih sing hormati mama kamin sing hormati moncang dugineng tamu kang lumebu sinten kang dados semak sinten jeh pemuda karang tumaritis yugane Ki Semar ya Jungkring alias Petruk najan Jungkring ala ning rupa ngerti ning didi krama ya ngerti ning sabasita ngerti ning kesopanan gesor silareket sembah bakti najan blesak rupane memang purus semaya purus bagus ya neng anak Semar najan ala nanging dewa kesebut Betara Ismaya sangyang Ismaya ya sami sekala pemriyo sing dewa Betara Guru sabdanipun manis hari ya masih manis sindenere yang masih manis ya munggiang wong inang durung abang munggiang munggiang wong itu durung tuniba ya disana tanda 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 buktine tamu rawuh men cinta tamu neponakan deh ya dengan kutu wong sejen Jungkring sing karang tumaritis masih sore Jungkring sing ngedrip ya iya dengan kayak MC rolling oh ya rolling tas ning kandang ngawur rolling caban kandang ngawur sambun dipilih kasih senajan ponakan yen mertamu niku anggap raja adi guru kasih nyawer wajib tuan rumah nyambut tekaneng tamu bagia setekane alo keponakan Jungkring rawuh ning selane paman Jungkring